pemirsa. Selamat sore. Kita berjumpa lagi. Ini saya sekarang berada di Kelaman Timur. Ini menemani Nyonya Kom belanja baju. Kita saksikan pemirsa. Nah, Nyonya Kom siap sedang belanja. Ayo dipilih Mbak. Sing kato, ini kato kecil. Eh, mau apa Mbak? Iki kecil. Mbak, iki apa? Mbak cerah. Tapi apa ini? Iki cilik ya. Masa? Cilik yo. Aku mau dulurunnya kecil. Iki melar, iki putih ini apa Mbak? Putihnya cuma terketak. Eh, gua pun main di kesot ke. Ayo lo wapi Mbak. Siapa kan Mbak? Ndelok-ndelok kowe barang apa dong? Ah, wetenge ra kamu. Ini ada bazar pemirsa, ada bazar di tengah di mall, ada bazar. Ini mau mencari peralatan olahraga juga ada pemirsa di Decathlon. Ini toko peralatan olahraga. Mbak biru ke api? Cili sayang. Orang, petengnya. Ayo cili kok. Ayo dulu, tak turuti. Tak turuti jalukmu. Ayo dulu, ayo. Nyonya belanja. Mungkin XL, tapi XL. Ukurannya XL. Mbak, ini mbak api mbak. Ini api. Mbak api mbak. Nah, api cantik. Tapi kayak mateng ya. Orang. Nek ini nganu terlalu ombo kene. Yo ungu ki ya api, tapi kena iki lho glembre, Mbak. Ora apa-apa. Mun wis tiga ora. Yo wis tok karepmu. Api putih kuwi kok anggun kok. Ora penyenan. Ra. Iki nganggone. Lah kuwi kuning kuwi api, Mbak. Apa halat kuning? Mbak kuwi. Ya wah aku pas ngono tuku kok. Ngapain? Iki Mbak. Mbak iki api Mbak ya. Candake Mbak. Candake Mbak. Lembreh keneke. Ya njajal delok rono sik, delok rono sik. Nek iki akeh milih. Yo dipilih. Pengenmu ku yo. Nek Mbak tunggu sesuk ning Marina apa Mbak? Tunggu sesuk ning Marina apa? Iki apa L apa? M kok. M lah apa ukuranmu? M ora L ya. XL ya. Oh, yang boleh lihat nih. Bagian XL lagi. Oh, berarti kalau kacang kecil tapi. Nah. Baik yang pindah, kembang-kembang yang pindah. Yo Rono. Lari. Ini ada bazar pemirsa murah-murah di sini. Malah cili-cili iki apa Mbak? Biru iki. Cili. Aja lo. Ora, iki di nganu kok gubekke kok iso digedhekke iso dicilikke. Ya ora ngepas lagi cilik lah, ukuran cilik. Lah nomor berapa ya, Jal?
Aku mau nang gore ala S ya bro. Ini lemot. Iki nomor bro. SOS, Mbak. Cilik-cilik yo. Sing kenal ya. L. Ya pergi. Tiro iki. Mahilig naman siya diyan sa square parts na ganito. Bakam gawane godhong godhong pohong. Gawake ra godhong pohong ge tak gawake. Godhong pohong tak gawake, Mbak. Milih-milih. Delok nomere XL-e didelok. Lah kuwi L. L tapi cilik. Iya, M mudeng aku ganti golek XL, XL. GL cilik XL, XL. Ya jal, liane liane. Lah kuwi sing lah kuwi kembang-kembang kuwi apa kuwi? Ano? Tapi ketoke cilik mbak petenge mbak. Ora muka dua ra mlebu. Ra ra mlebu kuwi. Kae kono, kono kae apa kae? Ayo ndelok ndelok yuk. Oh, iki cilik-cilik kae. Ya kae $10 apa mbak? $10 enggak? $10 apa ya? Apa yang ini pan ya? 10 aku tuku aku. Hah? 10 tak tuku. 10. Kita mau ngantem ke mana dulu? Aku serok kau kok ya ciri-ciri deh. Delok delok sih. Ada bazar. Ya lah. Ya wedele ketok. Wedele ketok. Heeh. Ya lah, aku separuh jumbo beli ketok. Tapi ayu, tapi cilik. Cilik molor, molor. Lah kuwi Mbak, apik. Oh, sesal. Last day Mbak, last day sesuk wis ra. Mbak, last day sesuk wis ra ono. Ora, Mbak. Coba XL e XL e didelok. XL e didelok. Ora ono. Ora ono. Ini itu cuan, ini dan ini ya, wah cantik nih gue, mbak. Cantik. Lah kuwi sing ireng apik. Kembang-kembang apa ireng apik? Lah kuwi. Eh mbak, pas kuwi. Apa nek dijajal ora? Jajal lo, lebono. Lebono iso. Kembang-kembang apik-apik apik. Sing ijo kuwi mburine iki lho apik kembang-kembang. Apa mbak?
ati. Kay irengan kene yo. Heeh. Kene irengan ra. Heeh. Hebat ati, Mbak. Lagi iki api ana beleane ini sore. Api sing iki. Sing iki, sing iki. Oh. Jajal blongno ngono jajal. Apa kena jajal ora? Jajal sedelok. Menemani nyonya belanja pemirsa. Dia bingung, bingung pilih yang mana. Semua bagus-bagus. Ana lerekane ra sih? Mbak aja delok sing kae mau apik. Sing $20 mau lho. Iki sing murah kok. 10. Iki 10 le. Aku mau tuku klambi iki, Mbak. Sing ijo mau, Mbak. Yang tapi ya. Api, api. Tapi muat ra yo. Muloku. Muloku ora muat. Lha yo. Ora kena dicicil. Delok delok iki bakule. Bakule ndi to? Boleh-boleh. Takon-takon. Oh, ini daleman ini enak ini. Tapi perutnya pendek. Ada bazar pemirsa murah-murah di sini. Nyonyaku mana nyonyaku? Mbako mana mbako? Mbak sing ana corake apik. Sing ana apa ne kembang-kembange apa-apa ngono lho. Ben urip ngono lho. Kuwi elek, Mbak. Lah kuwi ijo kuwi ireng apik, loro kuwi dijekok kabeh. Lah kuwi loro. Hah? Apik, Mbak, ya Allah. Heeh. Apik. Aku kan boleh pakai rasane. Hah? Bakule ndi bakule? Entuk dijajal ora? Tak takon. Iki ireng ya apik. Hah? Apik, apik, apik. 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 Ndi bakule iki sono? Bakule ndi golek rene? Bakule ndo ngono. Oh itu bakule. Wani ngomong. Oh tuku ning toko kok. Oh, can try, can try. No, cannot. I think boleh lah. Iya, iya. Heeh. Ya oke lah, ambil. Iki apa jaluk lesing kuwi apa mirek endi? Kalau sing jaluk, aku sih seneng sing ijo, ana ijone iki Mbak, kembang ijo. Iki nang ngene karo ireng, ireng kabeh ra. Oh, sing ana ijone Mbak iki lho dinggone ireng ya iso, misale. Iki lho Mbak Api. SS-nya apa? Free size? Orang-orang itu ya orang kayak gini buat dibawa dengan pulau-pulau. Tapi yang dia luang, sebetulnya penting. Iki? Iki apa ini? Sure. Sure. I'm sure. Iya, iya, cantik. Iya, cantik pemirsa. Iya, cantik. Cerah, Mbak, cerah. Mbak, ireng rakyat. Iya. Oke. Okay. Ya ya oke okay, oke. Okay. Oke, okay, pemirsa ini Nyonya Om Syah sudah belanja.
Kole kaya chili-chili kape. Kaya tangan orang. Oke pemirsa, terima kasih sudah menyaksikan perjalanan saya bersama Mbak Kom. Sekarang kita mau pulang. Aku balik kampung, weh. Balik kampung? Nah, aku rasa ngeter, weh. Balik kampung, di? Oh, iya, ngerti. Oke, oke. Bye-bye. Sampai jumpa lagi. Selamat sore. Oke, assalamualaikum. Lemu, semok, seksi. Assalamualaikum pemirsa.